aku mau siji to ikan sari kue Banyulangit. Oke, monggo Pak Haji. Pak Haji, ayo berduet. Pak Haji monggo berduet sama Mbak Fitri. Sing tak tresnani pengen nangis ngetoke ning pipi surawero senadyan ngono ngimpi ngalemo ngalem ning dadaku tambah ono rasa kangen ayo Bu Haji, duet sama Mbak Fitri. Banyulangit sing ana kayangan watu gede kalingan mendunge udan telesono ati wong sing kasmaran setya janji seprene tansah kelingan ademe rapi purba matur sembah nuwun suaramu ngomong ademe rapi purba sing ning langgang Jakarta maka Bu Haji matur sembah nuwun Pak Haji. Iyo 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 Oke, Yudin Pratama Aulia maksud bro Ning dodo ben ragare tetep janji ayo Dik ayo Dik kon kun tresnani nganti kapan aku ora bisa lali ademe rapi purba melu krungu swaramu rapi purba sing ning langgan Wonosari Yogyakarta Bu Haji lagi Bu Haji lo iki Zara saja Pratama ada Maxton Pro janjine piye sore-sore pamit esuk lungane ra nganti suwe janjine piye Nganti kapan tak
ojo kapok. Janjine Janjine piye? Suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore. Janjine piye? Suwe ning nganti kapan tanteni satekane. Goyang lagi Bu Haji.